Kowe ora weruh bulan wae. Ora weruh lak awan ki bulan endi? Iya, sengenge wis lah. Payah ya iki. Sumunar dadani lintang lintang angepei pating kemah biar jayane wanciratri wis larut swara angin mangititit kaya gegerit mana wong kang nandhang wuyu ketaman loro asmara domba eni wilangan songolan kali mugi welas mring kula setunggal tembang uyung pinangka jampi saya tentang sebuah ati burung en. Tau lara ati burung. Langganan, Mas. Arep baleni meneh, Pur. Saiki wis ra duwe ati kok ya. Njuk duwene rempelo. Amoh.
karu-karuan. Iki Mas Joni. Ora ndek ati mbayani Mas Joni. Dodoko Bapak Puryanto ngaturaken sunggawu dhumateng pangaten para tamu dan sedaya ingkang sampun rawuh. Paringi donga pangestu dhumateng pengantin kekalih. Mugi pengantin kalih dados keluarga sakinah mawaddah warahmah. Nyawane sapa? Nyawaku dhewe, Mas. Ora ana wong liyane. Ora. Aduh. Wis kono karo dhewe terus. Antara nyawaku dan nyawamu saiki berpisah, Mas. Aku dipisahke tenan. Halo, piye jenengan ngeboti kono kok ya? Wong kowe yo kurang lemu saiki yo ora abot. Eni lemu ora, Mas? Mboten lemu anak niki seger, Mas. Seger du maksudnya ta? Ya ora apa-apa lah. Apa anane en ditampa ya? Oh, penting sehat ya, Mas. Ya coba ayo. Lali, Pak. Kok nak mbleru isin, Mas. Ayo en. Jodohku takoni Mbak nyuwun apa Mbak?